Aja ngejah Atun, kon moco kok ngejah. Waduh. Apa iki ora sekolah ya? Wis tok-tokno nek adikku do goblok kabeh kok, Mas. Moco ngono kok ngejah. Ayo, apa lagune? Satu. Keramat. Dua. Rela. Tiga. Tersayang. Empat. Tak gendong. Lima. Alun-alun. Enam. Kue medon terus gulung-gulung. Oke, diatur sing penak yuk. Apa? Napa Bu niki campur sari narume napa ning duta langsung? Terus pundi? Campur sari alun-alun. Iya. Karo sing ngeple-ple bentang melek kabeh. Yuk diaturi alun-alun nyanjuk. Dados. Semangga. Aja ning tengah kono ketutupan wit rene. Ya, oke. Spesial juga buat TR setting juga video settingnya ya. Bukan tangan ini.
aduh. Kancaku kok joget terus saya ngene iki apa ora ya kesel apa piye? Mau meneng ae teko nyanyi kira-kira gelem apa ora ya nduk iki. aduh. Masyaallah. Bocah lek ayune ngene denok deblong. Ndahe po iki? Nek rombah Ipah ngono rak terus dikudang iki. Endi, Mbah Ipah? Mbah endi piyayine, Cah? Perkara njaluk selendang biru purek ra dituruti, Cah. Muamper aku terus duyel-uyel Mbah Ipah. Oke, nggih, mengke diaturi caping gunung kemawon nggih. Oke. Alah yo. Eh, kok meneng ae. Selendang biru. Lah nek mate iki ora nggo selendang kok. Biasane ya nggo selendange lho kok iki ora. Mencep ngene iki kira-kira payu piro iki? Kira-kira kang bodho model ngene iki gelem ora? Wae sithik ae. Iya, wis. Nek perkara iki ngono ora usah sithik-sithik akeh ya gelem nek iki. Sembarang dengah nek iki. Ayo sayang, langsung aja dilanjut ya. Langsung aja dilanjut yang berikutnya. Yang berurutan nomor berapa tadi? Nomor 3 ya. Nomor 3 langsung aja tak panggil dulu. Apa? Banyukali. Langsung udan-udan kok Banyukali. Rela. Ya. Aduh rela lagi. Langsung tak panggil dulu satu artis yang lagi manggul bersama Mbak Anis Olivia. Yo. Maju ke depannya yo. Hey. Yo. Rasa penak apa enak ya. Kurang enak potongnya cahaya ya. Iya. Oke ya sayang. Kini maju. Maju ini gue ngar pewe tando. Terus ini dia. Ini gini ya. Cedak karo bapak Nah sing sumeh ngono. Bapak-bapak kita tari. Langsung dangdutan. Apa mau campur sari? Dangdutan ayo. Dangdute apa? Disayang ayo. Potongannya bocah sing kalem yang ini iki. Keramat, ala keramat nih. Njenengan nyuwun pangapunten keramatnya dikantos mawon nggih, Pak nggih. Ayo keramat lagune dangdut kudu ana melodine, orjene kudu loro, kudu ana drame. Keramat, oke. Ya, lain medal sane sedan diaturi ae nak ya. Heeh. Iki diaturi apa, Sek? Diaturi sayang ae. Sayang, ya. Sayang karo Mbak Nganten ya. Iya. Mbak Nganten nih yang pakai baju hijau-hijau, jangan kita manis tenang. Sing ndi? Hah? Sing ndi? Kae kenalan kae karo Mbak Nganten ya. Dikasih sayang dulu kecupan manis sayang buat Mbak Nganten. Semoga Kang Mas bareng jeng Anis Olivia dados yo. Juga spesial buat cowok-cowokku sing ganteng-ganteng ya. Oke, okay, yuk. Hey, goyang lagi yo. Bareng Madu Laras. Si, juga artis-artis Pagoda nih Wahyu Manggala. Makasih buat sound sistemnya. Siapa di dompetmu? Iya,
Jangan enak tenang nanti kudu ngantuk aku dulu. Mbak Aneng yang ini nih Rene lho. Iya, alah entong nih, iya ya. Entok apa nih ini? Lagunya Selingkuh. Selingkuh ini yang versi mana ini? Campur Sarinan apa dangdutan ini? Joko Melarat. Ini orang-orang Joko Melarat bu. Ronda merawat, melarat ya. Ronda melarat, wong tuaku. Pangkat, Camping Gunung. Iya iya, wah kacau ya. Ini orang dituruti Camping Gunung di demo karo tukangnya masak. Oke, dari Mbak Nganten. Aduh, sogroi. Oke, dari Mbak Nganten ya, lagune Selingkuh. Selingkuh niki yang pop, nopo campur sarinan niki Mbak Nganten. Iya, sing nanggap Mbak Nganten endi iki? Pundi-pundi, ya. Pundi Mbak Nganten? Pop, ya. Pacarku, sayangilah aku. Oke, ya. Tetap disayang ya. Disayang karo mantan pacare. Aja kuatir, sampai somben. Hayat, sampai akhir hayatnya ya. Oke, mantan pacar alias suaminya ya. Oke, langsung aja ditancap siapa tadi yang belum nyanyi. Langsung aja maju ke depan bersama Jeng Mimin. Yo. Kok kalem loh yuk. Lah sing kulino arisan aja kayak sepat mas. Cai kulino arisan ini senengane pak aku ini mesti. Iki kok ya kue rodok luwong dong. Maksudnya? Rodok luwong ini loh anaknya pak bakul sapi. Oke diaturi sing enak no Cahayu. Jadi sambel naik. Sambel. Wah nah iki ya jos tenan mbak ngantainnya mesti senengan ini. Pripun pak? Nyambel nggih pak nggih. Nganggu leguleke Mas Bagio, nggih. Waduh. Rene sik. Mau. Rene, tak takoki Rene. Ayo Rene. Rene. Rene jebok sik. Ayo jeruke. Ayo jeruke diambil sayang. Oh, gak usah isin wong karo tanggane dhewe kok isin. Makasih. Yuk dikekke. Ya, diparingke Mbak Mimin. Yo jeruke diparingke ya. Madep rono sik. Isin. Namanya sini sayang sini. Wes aja isin ya. Namanya Mbak siapa ini? Mbak Au. Mbak Au ini mau minta lagu apa? Tak cekeli kenceng. Wong awakmu cilik ate ape. Aku sing negati kok kene. Iya. Lah awake cilik sekali tak buang kek ndara kalah ngono. Mbak Au mau minta lagu apa sayang? Ayo rasa isin. Isabella ya. Isabella nggih. Mbak Mimin Isabella, Mbak Mimin. Ya wis dituruti wae. Mbak, iya, apa nyanyi ya? Nyanyi goyang-goyang wis joget ning kene pokoke ning kene. Ayo nyanyi. Nggih. Oke. Wis go kowe ora usah kakan polah awakmu cilik tak cekeli ngene ora iso ucul iki. Ya wis ning kene ae. Kok nyanyi ae iki. Niki asmane sinten to, Bu? Mbak Nur, heeh. Nur, kowe ning kene joget ya, Nur? Engko nek kendhek tak dadekno ledek ya. Wes salah. Ayo timbangannya ning omah lapo wis ora sekolah ada ya. Enak ala edek bayarannya 150. Ijek sekolah. Wah nek ngono ya kacau ijek sekolah tak dedeki sampe nek lulus dadi penyanyi artis Wahyu Manggolo. Yo. Kira-kira nek Mbak Nur nderek joget anu bapak-bapak ibu-ibu setuju nggih? Nggih setuju. Gimana adik-adik yang merasa setuju apa enggak? Setuju. Langsung aja ditanya bersama Isabella Nur Hayati. Oke. Ye. Berontak ae. Aja berontak ae dene kene ae. Asline gelem ning isin. Tangane ser ora iso ucul kowe iki ser he goyang sini saya dipenuhi warna berseri
Jati genok. Walah, wacan jati genok tekan kali ombo, Masya Allah. Asmane sinten, Dek Cahayu? Sinten iki lho pentolane dienggo ngopo? Rusmini. Dek Rusmini waduh sangare cah, goyangane heboh tenan. Nek ning gone Jakarta Inul Daratista ya. Iki adike Inul Daratista. Mbak Inul Darah Kotor. Oke, matur suwun ya sayang ya. Mau tambah lagi? Enggak mau ya. Enggak mau ya. Makasih sayang. Oke. Pripun iki, Bu? Tambah. Nggih, bocah kok kendel ngene, Mbak Nur, Mbak Nur. Lho mek nang ngono Nur nek ning kono ya melok joget-joget ae ning kene kok. Wisin. Oke. Matur suwun ya sayang ya. Oke. Makasih. Salim dulu karo Mbak-mbak e. Oke, semoga sukses jadi penyanyi ya. Wih, penyanyi kok sangare ngono. Sik nduk, jek nduk, rene nduk. Rene. Weh, penyanyi kok ngene. Wah, nek iki goyang ya kuat, Nduk. Sikile ana sekrupe buwedine.
Kena kenal pot, iya oke. Tambahin ben mari ya, jadi artisnya ben mulus. Iya, ini capeng gunung Joko Melarat, geng. Alhamdulillah, geng. Diseng apa nyanyi nih? Sinten pak, engkang badai derek. Kinten Sekar, mau nyanyi siapa? Iya. Aduh, masya Allah. Iya, langsung aja tapan ini dulu. Menanti hadirnya penyanyi-penyanyi yang lain nih. Kok ada ombakan botol, iki. Ayo, ndelik nih gini. Iya, disawer, oke. Oke sayang, langsung aja tapan lilu berang satu artis yang banyak mau bersama Jeng Wiwi Perdana. Ayo coy, rekor Surabaya. Coy, hey, layu, hey. Goyang, pokoknya dinteri. Aduh enak weh, sajek nih ngarep ya. Penyanyi nih karo tawa-tawa. Diaturi apa Mbak Wiwi sayang? Dangdut apa campur sari langsung yuk. Arjo Sari Bali. Nggih, Arjo Sari nggih. Langsung ditanya bareng artis yang memang lo dados yuk Arjo Sari Bali. Sumangga Kang Mas. Oke, yuk. Beriki rela ya. Ya. So, hey. Hong sing. Iya. Kira narakan dok ni. Oke langsung aja Mbak Yanti Sanjaya maju ke depan samping ya. Hey, Mbak Mimpi aneka ye. So, langsung gilirannya masing-masing yuk. Arjo Sari. Ayo bantar Sanjaya. So, menyembali. Hey, langsung Mbak Ari. Hey. Pasar samping Mbak Wiwi Perdana, ayo silakan coy, yuk, aku jalan kaki yang kowe. Maju ke depan. Ayo. Sayang Mbak Ari langsung lagi yuk. Sih. Oke, matur suwun Pak Bodo. Oke, dumateng bapakku bose iki piye bose. Goyang lagi. Sih. Aku wis bolak
wis bar kabeh ya. Sampun. Bonusnya menapa niki? Aduh, rela. Bonusnya rela. Capek gunung. Saestu, bapake sing ngagungan kersa niki dos pundi? Rela napa capek gunung? Ibu. Rela mawon nggih. Bersama lo bersusu langsung aja dipanggil bareng ala artis Wahyu Manggala bersama Rela. Yo, oke, lo bersusu dadas karo ngranti Gusti Putri anak ya. Bonus sih. Hey. Ayo bareng ala artis Mbak Mimin Sagita, Yanti Sanjaya dan Sagita, Wiwi Perdana Anis, Olivia dan Ari Amelia. So, hey, hey. Ronge memang asik goyangannya sinden beken lemah gemule otot ay ronge memang asik goyangannya sinden beken lemah gemule ongkirakannya nyai ronge memang asik yang digoyang-goyang badannya digoyang-goyang amboy jalan di suasana pesta, penari jengger yang bikin heboh, suasana gembira, asik aha, goyang aha, goyang, colak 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 colak, hobi anak sekarang, cek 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 colak. Siapa namamu? Sukini. Aku belum tahu. Di mana kalian dong? Gantengnya pacarku, gantengnya pacarku. Baju sini saya. Kumisnya masuk bag. Kumisnya sengen. Jadikan setia
Sugatan ye, nyuwun pangapunten ye, Bapak. Sampun cekap semanten. Palenggane ditokke ya. Nak, Cahayu. Kene-kene. Nah. Iso ketemu neng nggih. Nggih. Lha wong sane jan tenan. Di sawang ini ketok labung menter-menter ngene. Waduh. Iki ndahipun nek dibuka cah, cah. Ketokno yo. Eh. Ngono nang nduk padha-padha kancane kok ngono lek nduk. Mangga Gusti Putri. Ayo ya. Pripun? Alah pripun Gusti Putri kula nek goyang-goyang niku sumuken mboten betah kudungan. Dadi iki mau rampung masak terus gawe kidulanan to. Ya wis ra apa-apa. Cimen mung ora kringet ilang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dudu mung krime gak entuk ya. Kantor sampu-sampuan ya. Batal ini lho kene, Mat. Aja nyenak nek lho. Minggir kok minggir. Batal kok ora batal. Batal lho ngono. Caci lek gak sang. Wah. Romat ning nganggo sarung cang diateng e. Waduh. Kayak kayak bar sunat kowe, Mat. Ngaji anyar-anyaran. Ngaji anyar-anyaran kok sarunge. Iya iya malah dijemek. Masyaallah astagfirullahaladzim. Batal iki nang. Kemang piye lah, Nduk? Kudu nang. Aku demek sarunge kok, Nduk. Arep sinau maca Quran yo ndraki. Aja demek ah, ngentekno banu mau wudu terus. Iya iya, aku iki mau ndelok sarungmu kok anyar ngono lho. Walah, walah. Nah iki ya aku roh iki. Apa? Wah, iki nganu iki sajadah kang bodoh iki. Ya apa ora, Mat? Aja demek terus ah. Masyaallah kok dadi demek ngono wae. Wah, kacau ya. Iki piye lek kok udah-udah ae? Kuwi pas ngono to, Ndra, ndak sak
Aja ganggu wong arep ngaji dosa. Iya ya dosa. Aja nyantek ya. Aku iku nak ngaji sing marahi calanang ora iso-iso. Lah sebabe ngapa? Arep takon marahi anak kiai ini. Lek sing marahi wong wedok. Cepet iso. Astagfirullahaladzim. Cepet nyendel. Mau aku nak kue? Apa mat? Al-Qur'an. Asli Al-Qur'an, asli sumpah. Oh iya. Asli ngaji kok orang nganggo Qur'an. Ah iya, pinter. Iki. Rono kabeh didungakno ya, Mbak, yuk. Rono kabeh. Sederek, rombak badhe ngaji. Do meneng nggih. Romat ajeng ngaji. Dipirengke nggih. Engko aku nak salah disalahno ya. Iya. Sampean sing wis iso anake kiai ya. Mas Wano kuwi. Nek ngrungono wong ngaji karo mangan jeruk entuk ora? Entuk aku kuwi. Iya. Jagane nak gurune kesel ngaji. Terus dipangani jin ya. Enak. Sakjane nek ngono ya. Engko aku njuk jeruk iku. Engko esuk nak tekan omah jeruk iki. Orang pareng jeruk iku ibu wae. Aja ganggu Rahmat ajeng ngaji. Ji. Terus. Alhamdulillah. Mati mangan. Rusak kowe. Lho tulisannya gini. Iki Londra sisine kan ya. Alah kocar kacir. Numpokna, Mat. Lah tulisane ora gelem doa awor kok. Hei. Kuwale iku menawa? Lah bener e. Bener. Nah maca kok kene. Nak Jawa ya kok kene. Lah nang Indonesia. Nek. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Allahu akbar. Ganggu terus. Elon-elon ae ya Allah. Akbar. Elone cuci ganggu to ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Baqarah.
apa Al-Baqarah? Karepku sapi wedok. Yo. Takok kiai ning masjid iki lho Al-Baqarah tegese sapi wedok, artine Baqarah ngono. Sapi lanang napa? Sapi lanang iku mbayare 20.000. Takok terus kowe mbayar jebet. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma rajaqnahum yunfiqun. Allah. Jeruk ah. Sing kirok serak ya lu jeruk. Lali. Iki cara maca Quran tenan iki muga-muga sing digawe entuk barokah Gusti Allah Taala. Amin. Jeruk ae mboyah ya. Kok ora iso kirok barang ngene kok. Narik pandel, Dok. Iki gedangen dile sing rong cangkek jare. Nyari papure. Tak tutupno ben barokah. Yo kuwalik, Cah. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik. Berarti ini kiai gue sok iso maca Quran tenan ngene wong. Apa jarene? Aku ora kecelakaan ora ngetoprak kiai. Wa bil akhiratihum yuqinun. Ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a'andartahum am lam tundirhum la yu'minun. Shadaqallahul adzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pengajian istirahat untuk mangan jam. Ayo. Ya ini loro aja. Iya, kayaknya loro. Iya, ya. Mangga jarak istirahat di sami. Negane pengajian rek engke nganggo kacamata. Iso. Santri ora gelem ketemu nang. Jarene iki pengajian wis rampung. Pakaian gandha salat. Ayo nduk nang do salat bar salat terus mangan jeruk ya. Salamah. Rahmat. Aku tak omong jujur. Upamane aku ora jujur timbang tak simen ning ati rasane ora kepenak. Isih ora apa-apa jane arep omong. Aku dhewe ku gumun. Aku iki ndak kenek penyakit apa. Aku iki lara ning ora roh penyakite apa. Jane sing kok rasake apa? Nak bengi aku ora iso turu kelap kelip. Nyawang usuk rumangsaku kowe kendol-kendol ning kono. Esuk wayah sarapan. Rumangsaku muluk segor kowe rumangsaku yo mangkring ning dhuwur piring. Lho kok kowe ae sing ketok. Lho ngene iku aku kena penyakit apa yo salam. Aku iki yo ora ngerti. Ngono kuwi. Apa sarapku kena yo? Nek penyakit sarap. Ya ora kapi kuwi mong kari sing kok rasake. Omong aku kon cirisine. Kok sawang yang mripatmu? Ganggu aku terus kowe. Ngono kuwi rasa tiga teke dilang ki wae. Dimen-meno nggone ngaji ra ngono to, Mat. Aku jujur pancen dhisik aku canakal kulino dolanan bocah wedok.
kulino seneng cawe dok tegesi kulino dolanan katresna. Nanging dhisik rasaku kuwi piye ya? Cara banyu kuwi tawa. Polos ora tandes tekan ati. Ning kene, mongko aku cedhak karo kowe ya ora tahu. Ning rasaku kok cedhak karo kowe. Apa iki sing jenenge tresna sejati kuwi ya? Aku seneng kowe menawa. Menawa. Lho kok menawa? Kok iya ngono pantes ta ora ya? Aku iso ngaji, Dek. Iso ngaji ndak empon. Iso ngaji, Dek. Kowe anake kiai, ndek mantu iso ngaji ta, kowe lho. Sik to. Abang tembungmu kok nek mbok menawa, kabeh kuwi tulus saka prentuling atimu apa ora? Dirasake temune, dirasake sak tenane atimu mong kanggo sapa? Aku jujur aku seneng kowe. Seneng kowe. Upamane aku iso urip bareng karo kowe. Saben dina upamane salat bareng aku dadi imame, kowe dadi makmume. Donga bareng, maca Quran bareng. Mendah kaya ngapa omah-omah tentrem. Yen ing antaraning lanang lan wadon padha-padha ngerti babakan piwulang agama Islam. Ya toh? Romat. Eh? Ya mbok menawa saka kejujuran ing atimu. Rikala semono tumindakmu keng ora bener tumindak keng ngolo. Jalaran ora seneng barang keng becik. Isine kowe gawe ala golek alane liyan. Mbok menawa saka kejujuranmu kuwi rasa atiku lan semarang kowe. Yen pancen sak tenane kowe wis karo aku. Aku sanggup dadi katresnanmu. Gelem. Kowe upamane tak pek bojo gelem. Gelem lah aku mau demek. Tak uwet-uwet. Wah, ketemu zaman biyen urung nganti jawaban gelem ya tak bris ngono ae. Nek saiki aku wong Islam sabar. Innallaha ma'asabirin. Wong sabar kekasih Gusti Allah. Isbiru wasabiru warabitu watakulloha la'alakum turhamu. Dawe bapakku jarene ngono saben nyinaoni aku. Iki wis ana tumibaning rembuk aku tresno karo kowe. Teges aku kepengin dadi bojomu. Dene kowe jawaban kaya ngono marang aku. Aku wani ora wani ya nembung karo bapakmu. Ya kudune pancen ngono. Yen sak tenane kowe tresno karo aku buktike. Tembungan yang wong tuaku tegese kowe nglamar karo aku, Rohmat. Tetep. Ono wong e, Cah. Waalaikumsalam, Yu. Monggo, monggo, Bapak. A'udzu billahi pacaran lho, Yu. Ayo. Rohmat, ya Bu Yu. Kerso jeruk. Bojo kurang ajar lho ya. Enten opo? Aku ki wong tuwa. Nggih. Aku tuntunaning agama ing bumi sing kene. Nggih. Kon kowe muridku. Nggih. Ngerti yo tepo slira. Aja kurang ajaran. Aku kok mbok tawani jeruk jajal. Rumang satu mok. Karo mangsaku ya aja nesik to sekranjang apa. Mateni kok kecilan niku apa? Abang jeruk enak emoh ya dal apa piye? Ki anak sampean sesok. Ora usah nukokno. Gelem ae kene yo dhe anak are. Mateni wong perato. Do mendok. Lagi apa? Nembe sinau ngaji kiai. Ngaji apa ngaji? Nggih ngaji kalih nyambi. Nyambi apa? Selulup kalih ngombe banyu. Kok seselulup karo ngombe banyu iki karepmu piye? Karep kula, kula kepengin sinau ngaji kalian engkang putra Salamah, sinambi ngaji kula jagungan. Jagungan apa jagungan? Nek tiyang jagung niku ora diomongan.
omongan apa omongan? Omongan terus kula kepengin yang-yangan nalang. Wah, tambah terus. Ngono diuber ae. Rahmat, dawuh iki sing mestine kowe ora usah dadak goro. Kowe terang-terangan wae aku ora apa-apa mergo kabeh tumindak lan tingkah lakumu sing lagi wae iki mau aku wis weruh. Pirsa nggih? Iya. Pireng nggih? Heeh. Oh, ngomong kali salamah pireng. Krungu. Lah sampean pripun? Jeneng aku wong tuwa. Wong tuwa iki isine mung nguwati apa karping bocah. Ning aku arep takon. Nggih, salamah. Ora usah dadak wong tuwa iki ngambali apa pancen wis seneng tenang karo si Rahmat. Iki mau gue sapa ya? Loro mah balah bejone. Jenemok. Kowe ya seneng tenan, Mak. Seneng takok terus sampean. Sampean iku mon mau kemeroi beres jaluk kon gaekno kutu piro. Ya. Yen pancen kowe wis padha senenge, nggih. Aku mung ngujupi lan aku mung bakal nuruti apa sing mbok arepake. Nanging yo, Mak, ya. Nggih, iki. Pancen aku biyen duwe panjaga pangkaku dangan kanggo ning anakku. Kena kowe duwe bojo anakku si Salamah ning aku duwe penjalo. Ampun sing rego larang lho iki. Napa sampean nyuwun sajadah kula? Wong kuwi saka nggonku kok mbok balekke iki piye to? Nggih. Sing tak karepake ora wujud bondo karo donya iki ora. Sing tak karepake iki jangkep rukune Islam kang kaping 5. Kuwe entuk duwe bojo Salamah. Waton kue bisa umroh ing Makkah Madinah haji kue bakal tak kombo jadi Salamah, daton kue sok lakon umroh munggah kaji ing Makkah Madinah. Niku jenenge sampean nampi cara alus iki. Lah kok nampi? Ngerti nek kula mlarat nek kon munggah kaji niku lho. Eh, kene ya, Mat, kene-kene sik-sik arep ning ndi kowe kene tak kandhani. Nah mboten tok wonten mawon. Ngene ya, tak kandhani. Mlarat kok munggah kaji lah iki. Aku rak wis nate menehi kaweruh kelawan kowe. Ina ma'akmalu biniat kabeh kuwi mau manggon ing niating diri pribadi. Aja dupek kowe wong marat. Sugiya bondo donya tumpuk-tumpuk yen ora duwe niat kaji ora bakal iso. Dheweke ora bakal bisa munggah kaji. Ning marat kowe yen pancen kowe niat linambaran lahir lan batin, insyaallah kowe bakal entuk barokah Gusti Allah iso munggah kaji le. Jenengan saged ngendika ngoten. Ya. Ngandhani tok. Ngandhani tok ora ngragat. Munggah kaji niku tetep kangge ragat. Nenggone kok tebel liwat segara iki. Rahmat, mateni wong kang. Aja kowe getuni perkara adoeng. Laku nyabrang segara. Aku takon karo kowe, ora usah datang nganggo ragat, ora usah datang nganggo prabeya. Waton kowe niat, mesti kowe iso umroh ing tanah haji. Iso? Kowe niat? Niat iki. Ya. Assalamualaikum. Salam, Pak.
tak jagungan sedilu nggih. Iya le ya. Kangen kali bapak. Pak, ana pocong. Aku saiki wis pinter ngaji, Jo. Cekel aku gawan aku Quran. Wis pinter ngaji tenan. Aja kuwatir, semenak kowe mati ora usah nyambat wong tak teleke dhewe, Pak. Pinter aku wis. Wis iso ngaji tenan. Iso. Dinamo ama asobi. Lha kowe sing marahi sapa? Ana tanut. Bapak ning omah kok kesetrum dadi iso. Pak, syukur nek anak kula niku pun pinter ngaji, Kyai. Bener lah Bapak ngusul aku. Kanjen mandi uniku kok, Pak. Unimu kowe muni apa? Nalika lunga kok omah ora kandha Bapak. Nah aku ning kono ana cahayu aku yo kerasan ora aku mulai. Mergo ana cahayu kowe kerasan. Kerasan. Lah kerasan iku mergo ana cahayu karepku ku tak wae kudu. Kowe kepengin rabi. Iya. Sopo sing mbok rabeni? Anake kiyaine dhewe. Anake kiyaine Genduk Salimin iki. Sayo. Salama niki. Salama Salimin. Mateni uang. Nopo kepareng kiyaine nek anak kula Rahmat niku kepengin duwe bojo kalih anake Ndika. Aku ngelilangi ning ana pitukone. Pitukone niku nopo? Ora wujud bondo donya lan Mas Picis waton anakmu Rahmat iso kelakon umroh kaji ing Mekah Madinah. Iku tak tampa dadi mantuku. Munggah kaji. Omong ae nek banter lah kaget lah ora kuat ngajekno aku. Mulih, mulih. Ayo mulih. Wis dak ngaji-ngajinan lae ayo mulih. Ngendang-ngendang doni pikir ae. Kaji ku ragate ora sithik. Kaji niku ragate kathah. Minimal tigang dosa gangsal yuto sekawan dosa yuto kula niki mboten gadai gablek babar pisan. Lho kok anak kula diboboti kon munggah kaji diragat nopo nopo enten munggah kaji masal ana Pak golek jek Pak ana kaji masal kok. Aku ora tau krungu siaran TV ora ana munggah kaji masal kula. Iki pripun to? Ye ye sampean ora wis kandha karo kowe to, Pak. Pak, pripun? Sampean ora usah dadak bingung perkara ragat. Ing ngarep wis tak kandhake terus tak wenehi weruh sirah mati. Perkara munggah kaji ing Mekah Madinah kuwi pawitane ora bondo donya waton niat. Ning sugiyo tumpuk bondo donya bebasan nganti luwe-luwe yen ora duwe niat munggah kaji engkono ora bakal bisa kelakon. Sinaosa Rahmat niku niat ning nek mboten duwe ragat iki pripun? Ngene. Mergo aku wis menehi perintah kang kaya ngono, aku duwe sarana. Aku duwe tumpakan teng wujud jin. Sampean iki kiai kok nambah duwe tumpakan jin. Lha teng omah kula niku blarah jam rusukan iki. Iki suwe-suwe kok malah bento iki. Kene lho tak kandhani. Jin pripun to iki? Jin tumpak aku kuwi. Najan dhewekne kuwi bangsa lelembut. Nanging ora duwe niat jahat mergo kuwi agamane Islam. Jin. Jin telukan nggih. Heeh. Tegese jin ingkang sampun ngrasuk agama. Wis ngrasuk agama Islam. Manut apa reh perintahku? Oh ngaten. Nggih nggih. Kula gathok iki, Pak. Cocok. Numpak ora usah umbah. Lah cocok, cocok. Ku aku nunut, Cung. Pinten ana? Oh ngaten nggih. Tak perintahe kang supaya teko ing papan kene ya. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billah. Allahu akbar. Allahu akbar. Teko ing papan iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
ana dawuhmu apa dadak nekake aku kiai ini? Pancen iki ana wigati banget kanggo sampean iki omong karo sapa iki kok ganggu terus ae sampean ngomong dhewe kok kaya wong dremeng mau nek wis kondo aku iki rembugan karo jin iya lari aku kowe pengen ro nggih padha-padha kok iya kowe pengen ro lho nek mboten ro dak mboten saged numpak iki ya malange wono apa pundi jabang bayi sampean iki arep nyekakno nyawa iki. Wong gak kon numpak ngene yo yo. Eh, aku ra ketang elek rupaku ning aku apian kok. Yo, krungu kowe. Kowe aku apian. Jim wis ngaso agama Islam. Iya. Wah, cocok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Re. Jong, cocok kowe nek iku kira-kira dadi tumpakanmu. Iya. Kaya satelit. Lho, mula aku dadi jeng ngene ben banter mlayu. Monggo iki. Jemput e. Iya, ini piye? Iki dino aku duwe penjaluk. Anak muridku si Rohmat iki arep tak perintah kang supaya umroh ing Makkah Madinah. Mergo dhewe ini bingung, orang duweni sarana, iki mung kuwe kang kudu tak sambati. Terke si Rohmat tengok ning Mekah. Aku kudu ngeterke Rohmat. Neng aku njaluk sangu kiyaine. Apa? Iku nang weteng. Lho tekan jeme kok doyan dero. Aja kaget eh. Iki jim apian. Jim Islam kok. Jim Islam. Jim Islam ya iya dayanane ya. Iya. Panganane padha wae. Iya mengandung vitamin kok. Jim kok buta vitamin. Nah, iki nggo sangu kiyaine. Aku meling kalawan kowe lho. Meling piye? Aja pati Bali yen kowe ora bareng karo sira mak ya. Ngono nang iki kok tak entuk tak entekno iki. Oh, sak kulite ora apa-apa. Ya, kok sak kulite ki ngopo? Kan plastike kloloten bongkok. Eh, si marep ngeterno anakmu mbok pasutno. Iya, nek plastik mbok untal ya lah. Lah kok mangkle aku iki besan ora disogati mah dikena kowe. Mancel. Lha iki ya padha-padha, iki ora duwe calon besanmu kok. Romat, sampun kepareng kula mangkat. Wis ya, siaga ya. Tetekke atimu. Ora usah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Lha iku nangis apa guyu? Bapak muga-muga selamat. Kowe bali ora ana alangan apa. Pak. Apa, Mas? Kemana aku iso dadi kaji? Nek iso sugih kowe tak rabekno, Pak. Syukur. Syukur. Muga-muga kowe dadi kaji sing mabur. Salah, Pak. Sing dhuwur. Mabur lho ora le mabur. Hanya ning saku iku ya iku ngono ae ora. Waalaikumsalam. Eh, iki piye lah sing numpak aku kok. Oh iya. Ah, jeng ora toto iku. Salammu, mampus kene kok melu. Sing arep ngomong aku manjak beda. Oh iya. Ya, mateni uang. Calon bojo. Wah, aku nak mulai tak gawakno banyu suci jam-jam. Nak kowe dhe anak lanang ben bari. Nak wedok aja kaya iku. As
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati lho kakak. Niki beto mungkin kula tak tumbas teng mriko mawon. Ya iki ndang apa ora lah iki.